Eh, sis. Bismillah. Nyapo lo iki? Yo ngene iki wong pengangguran iki. Kowe kudu kepiye saiki wangi ono aku. Aku sing ngelamar 100 ora ono sing dipanggil-panggil, ora ono sing ditampa. Lah kok iso? Yo ngene iki, kesalahanku dhewe, aku wingi-wingi kuwi ora disiplin, gawe lamaran yo randang tak gawe-gawe, aku nyepelekno. Neng, nek sampean kuwi pengen iso ditampa, adewe iki kudu iso duwe skill. Yo wis sing santai no lho. Rasa mbok pikir nemen ndak loro. Eh, Mat. Lho anu wong kae. Kae to. Saiki dhek iso seneng-seneng. Tapi sesuk wong ngumet kaya aku, Mat. Iki lagi dong apa? Eh, selamat. Selamat ya Allah, Pak. Kimet. Iki ngopo iki doan? Hah? Niki Pak Wadek tepangaken rencang kula. Bingung. Sapa jenengmu? Yono, Pak. Yono. Niki kula Yono, Pak. Bingung, Pak. Niki pun lamaran kata mboten ketampi. Zaman saiki kok iki ngandelke amplop to, Mat. Ngene lho Mat, selamat karo Yono. Ya tak kandhani. Zaman saiki iki ora iso ngene iki. Ya. Kudu cerdas. Saiki kudu pinter-pinter strategi. Nggih. Nak nang pituture wong Jawa, nasihate wong Jawa iku ana jenenge mrojo seka selo-selo ning garu. Ngerti ta? Awek dhewe iki kudu iso ya garu kan nggo garu. Nih, nggo garu sawah, nggo garu lemah ya. Suket-suket iki ya ade kudu iso kiak-kiuk ya, kiak-kiuk mlebu nang selo-selo ning garu jenenge mrojo saka selo-selo ning garu. Pak Wadek, teng fakultas kita niki pripun carane mrojo ing selo-selane garu? Dadi nang Fakultas Ekonomi lan Bisnis Islam iku kabeh didelok, saben-saben mahasiswa didelok, dianalisis potensi kekuatane nang ndi. Nggih, ana sing kekuatane dagang, nggih. Ngono. Ana sing kekuatane sesuk arep neruske sekolah sing dhuwur, sing luwih dhuwur, saka S1, S2, syukur tekan S3. Nggih, senengane neliti, senengane sinau, ya. Ning ana ya sing kepengin sesuk bariki terus nyambut gawe, ya. Ku sing jenenge profesional, pengin dadi profesional. Dadi kabeh wong sing pinter, kita menyadari, fakultas ini menyadari sebenarnya semua mahasiswa itu punya kekuatan masing-masing dan juga punya kelemahan. Jadi kita bagi nanti mahasiswa kita tes, eh? Oh, janjane kekuatannya apa potensine iki? Bocah iki wirausaha. Ya, dagang bisnis. Ya wis, mengko dilebokke nang kelas bisnis, kelas wirausaha. Oh, ternyata hasilnya ya ana sing mahasiswa ki pengene sinau terus ya. Pengen neruske sekolah meneh, pengen dadi master, pengen dadi dokter, ya syukur iso guru besar. Nah, ki ana kelompok sing ngono kuwi. Ya nanti kita lebokke sing nang kelas kelas jenenge kelas akademik. Ya. Sing ketelu ana sing ya wis pokoke pengene dadi profesional wae, ya. Profesional iki sederhanane ya nyambut gawe, ya. Nyambut gawe. Nah, kita lebokke karena perlakuane beda-beda. Nah, sing nang kelas sing nyambut gawe ya diajari bagaimana
kalau bekerja di tempat orang itu seperti apa, etikanya seperti apa, etosnya seperti apa. Nah, ben mengko nak do metu wis dadi alumni ku iki wis jelas karire arep nang ndi. Rungokno le, rungokno kupingmu. Mula mbiyen ning Febi kene. Angar to. Ngene iki ra kanggum atet. Mending aku buka usaha ana es teh, ana tempe. Iki dikemas sing apik, tak yo masuk to. Oh, tasik. Keramaian alam saat manusia tenggelam mencari dan mencari setiap sebab kejadian, memburu selalu dari ujung ke ujung, menembus tabir kelam tapi tak pernah didapat. Na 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 na. Takkanlah kepadanya, kembalikan kepadanya. Jika ingin bahagia, ciptakanlah surga di patung.